Bahwa aku wong wedok iki ya diperlakukan semestinya ngono apa piye? Iya, cantik. Namanya siapa sayang kalau boleh kenal? Aa, tak kenal maka tak kampleng. Iya, sayang. Gitu dong. Coba cantiknya, cantiknya. Siapa penonton pakai kiss me? Oh, au. Blotong. Tak cipok. Iya. Coba meletnya, meletnya mana? Meletnya, meletnya. C-nya, C-nya mana? C-nya mana? C-nya mana? C-nya. Meletnya mana? Ah, badannya besar, tangannya kecil. Kalau mengaum, dilihat pasti senang. Kire, kire, kire. Nyapa? Kirain jaluk kawin. Ya. Namanya siapa, adik? Kok melet-melet seperti kire gitu loh? Ngono ki ya sia-sia. Ora sia-sia. Ayune ngene kok kaya kire. Biar tahu bagaimana sebesar apa kemaluanmu? Kemampuan. Kemampuan, Mas. Kemampuanmu. Jadi ben ngerti dulur-dulur Jombang. Selamat malam warga masyarakat Ngorok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mas. Nggih, Mbak Yu. Warga kene iki yo ngenteni aku. Iya, iya, iya. Aku yo termasuk bintang tamu. Bintang tamu. Enek sing ngomong, "Eh, kapan to Mbak Liti metu ndang tak idoni?" Enek sing ngono. Enek sing ngono. Mosok ya aku didoni. Kapan to cakune cak percil bintang tumone ditokne? Tamu. Alhamdulillah sowan wonten dalemipun Bapak Erick Thohir. Erick Jagal sampai Pak Erick Thohir iki menteri BUMN kuwi. Ya Mas iki rezekine ben iso. Amin. Pak Erik, alhamdulillah sampun nimbali kula. Aku jane mau repot lho, Mas. Masa akeh tamu. Tamu apa, Mbak Yu? Ya ning tambi kan akeh tamu. Akhire tak selakno rene dhisik. Ndak boleh gitu, dong. Pengen nyapa kan kono aib kamu sendiri. Sing ngomong sapa? Ditambi ada apa di sana? Aku ki duwe omah sebelah kono. Oh, bakulan. Bakulan. Bakulan opo, Nduk? Bakulan kroto ta, Mas? Kroto itu apa? Kroto itu pakan manuk. Manuknya siapa? Ya manuk Pak Erik. Nyapa kok coba manuk Pak Erik? Pak Erik ade manuk daging sapi. Manuk ocehan. Oh, ya ngono. Alhamdulillah, ya ampun. Dongakne. Dongakne acarane apa, Mas? Mbok. Lah kowe ora tak kok. Ora diomongi Cak Blangkon. Ora diomongi. Durung, Mas. Ora diomongi Pak Erik. Acarane pada hari Minggu ini syukuran putrane. Putri. Dhisik Pak Erik nadar. Sak mongso-mongso kathokku suwe kentane. Kok kuwi neh aku mau kleru kok. Sak mongso-mongso Pak Erik duwe putra yang nomor 2. Bakal nekane aku. Oh, nekane awakmu. Nekane ning kene. Iya. Lah wis rene ape ning ngopo? Ya aku yang ngibur to, Mas. Nembang. Lah kok pinter men bocah iki? Bocah koyo sapi teng kok iso nyanyi. Ya ampun. Ambune koyo sapi teng. Mutah masuk wong koyo sapi teng. Agak maju nyanyi apa, Mbak Yu? Nyanyi apa? Lagune jaman sekarang. Biyen waton, Mas. Apa? Guyon. Ini apa? Lagunya apa sayang? Lagunya apa? Biyen waton bagus. Bagus. Iya, ya, apa judulnya? Nenene judulnya. Sing nadane ngono kuwi lho. Oh, alah. Apa? Nadane, Mas. Isin lah. Nyapa? Kuwi lagu ra mendidik. Iso e. Awak cilik-cilik ngene iki akeh lah yo paling gak awake dhewe memberikan lagu yang awakmu ya hafal kuwi. Ya hafal nek. Tapi aku yo ora tau tak kembang ning nek pepet. Lah nyapa? Yo sukan mak ibu-ibu akeh cah cilik. Yo menawane kowe iso. Menawane iso jajal sithik ae. Sithik tenan to. Iya. Ora apa-apa to. Ora apa-apa. Jajal nadene, Mas. Amin. Mang kupu
mangku purel nang dewar meja. Ya, teko tepung kanji. Lagu malah teko tepung kanji lho. Apa ndak enek kursi? Mosok ning dur meja. Iya, iya nek kursi pasane meja, Mas. Biasane lah ya enek kursi bareng kaya ndur meja lho. Coba, coba. Ketok-ketokne. Lagumu kok opo? Lah iya mau lho. Lagune opo? Dudari. Tembang. Kuwi ta? Iya, Mas. Iya ndak? Aku nemu Widodo. Aku nemu Widodari. Orang Widodo goblok. Aku nemu Widodo. Ori. Omae cedak ngoro. Ri orang erong itu to kuwi wonge wis rondo itu to ayo ganti coba Widodari judulnya Widodari sing di terus aja sing di aja lakek Mas lakek lakek bali aku tiane tiane jadi Widodo sing alon-alon alon-alon ayo aku ala Widodo ku mau lo Widodo Widodo aku nemu Widodo kok malu terus Widodo mangku pura iki kembali rununnya to Mas gak iki lho sing apik sing nyanyi anu runtah-runtah jalukane jalukan. Oh, runtah. Iya, masih kebanyakan minta runtah. Iya, iya, siap, siap. Runtah Erik, Pak Erik minta runtah. Iya, dari depan. Lagu yang sekarang itu lho, apa judulnya? Mutah atau runtah? Runtah. Mutah itu asalnya mari mendem apa mutah. Runtah. Runtah, runtah. Ayo. Ayo, Pak. Mulai depan Mas. Iya. Asik. Runtah bareng-bareng hadirnya masih bersama Dik Liti. Sabar. Panona alus goblok. Ora mbok kode. Aku kode nerang tang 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 des. Langsung panon. Nah. Wis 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 wis. Sabar. Jancen kancamu dulurmu sitok ya ngene. Ah iki lho tempat tonyo. Sabar. Aku iki sing latihan lho, masih belajaran. Lho iki lho. Wis sabar wong iki. Ayo Mas, ayo. Ayo, ayo. Bali ning arep sono. Yo. Mau pambukon ngarep. Pambukon ngarep kesuwen. Kok guyon maton mau kesuwen. Iki ta lo goblok. Iki ta. Kuwi tak sewotok deloser ngono. Bar Mas, Mas. Ngono ra iso. Ngomong ngono aja. Tang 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 dik tang dik panona alus. Woblo. Oh iya wis. Awakmu yo ngono. Nembangi sing tenanan ae wis purane to. Tak lagi njajal iki. Rene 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 rene. Ha. Ngapunten lo Pak Erik. Ayo. Musik. Pipi alus, kulu alus, dodo alus, kuku alus, sikil alus, batu alus, beh alus. Ah. Ini tak bilang-bilang ini tak lus-lus, ini bin orang nesu malah cara karu-karuan. Aku nembang ya nembang. Oh, aja kaya ngono iki. Iki ditangga. Kok kuwi ngono? Mesti ngisini aku. Kamu sebagai seorang wanita. Rene. Tak peres pisan kabeh. Kawan lho. Rene. Lu sawamu tak belane ben ora salah. Malah koyo ngono kuwi lho. Iki mangsamu wong aku wis ora nesu. Kowe wis nesu to kowe? Yo nesu to aku. Lah iki dilus tet, iki wong wedok, Pak.
Iki duduk apa kudu dilus-lus ngene? Iki wong wedok paribasan wong wedok sing kudu sing dilus. Apa ya aku kudu ngelus-ngelus? Kudu dilus-lus, Pak. Dadi paham karaktere piye, mlakune piye, ya kurang sembarangan. Duh, lah ya kok grenjel-grenjel. rap. Ayo rap. Rap sik. Mari rap apik iki kok. Nglilir merem bareng ayam paling enak ngemut susu. Ora. Ora. Diomongi mesti bleset bareng tak cekel iki mau kok mblayune rono iki. Heh? Bareng tak cekel ngene kok mblayune rono. Mblayune rono. Eh mati. Bangsaku. Wong kok. Sese. Kalau ketok arek apa? Apa? Apa sasir kula jalukane ibu Reso. Aku ngarep. Monggo. Seminggu lho aku. Reso. Ngarep. Oke. Ayo oke. Edit. Apa? Mau lho. Apa? Aneno aku ngono to. Iki lho goblok runtah sing iki lho cengok. Wong kowe laro iki runtah karo musike beda. Musike Jawa Timur ya. Nah sampai ceblok, kita ngejawab. Tapi aku ceblok, terluka. Jalukmu neng di. Aku tengah. Ya ngono. Ayo, tangane. Aku tengah dong. Ya. Untet tak unduri, tek des ceblok. Ayo sakarepmu lah. Mas, iki mbok terus-terusane seminggu neh. Iki mendelep mengguri. Jaluane bapak-bapak. Jaluane pangkul. Jaluane ya jaluane. Ya terus piye karepmu? Ben aku aman, aku ngarep. Lah ya pertama jaluk ning ngarep langsung ndet yo. Aku ngarep. Yo. Mundur. Tek wong loro ceblok. Del. Iya. Beta. Heh? Masuk kendrung ibar. Ayo tok. Wes tak kowe bales kok bar iki lho. Kowe ngene tok iso. Balesno, Det. Beta iso yo. Ajaran. Ajaran. Wis kowe iki rumah ra iso, iki ra iso. Isomu iki lho apa? Emosi, wong nek gampang emosi kena penyakit stroke. Stroke ayo. Sing iso lho dentung ketak tak dentong ngono. Lha kulo panona halus bibir. Tak contoni Mas. Goblok, Pak Erik mboten enten arek. Sabar sik to. Tak ngeling lho. Ngene lho. Ngene lho. Hei.
panona alus bibir alus hidung alus oh tak dirus wes apa lo ora siapa ketoke aku wis buka 5 iki Mas. Aja dicetak-cetakne. Wetet tomen dibaleni pindho. Wong edan cacahi. Kontake loro. Tak omongi to. Berarti kowe iki ora iso. Ora iso. Beda karo sindan-sindan. Wis dikek mburi dikek ngarep pindho. Ora kena, ora usah, ora kena.